Halo, Cah, padha ning endi? Halo, Halo, neng omah. Aku ning omahe. Ngopo? Piye piye piye? Ayo nongkrong ya. Sumpek tenan aku ning omah. Oh, arep podcast. Kapan kapan kapan? Mumpung waktuku sih nggak sibuk iki. Saiki ae. Oke. Aku ning omah pasan. Oke, Gas. Ya wis. Oke. Kembali lagi di podcast Jakun. Jawa adalah kunci. Siap. Aduh, ya. Ngopo? Zaman gregesi iki, Cok. Lagi-lagi gregesi. Waduh, aku ya lagi agak piye ya rasanya? Aku Gatal-gatal, sekolah gatal-gatal gimana gitu. bagian kemaluan ya. Enggak, Jol. Aku beberapa hari yang lalu kan hari Rabu mungkin ya. Iki hari Jumat ya. Iya Jumat benar ya, berarti. ya, Jumat. Aku hari Rabu isuk kuwi tangi-tangi koyo ngerasa radang, koyo enggak penang. Apa radang tenggorokan? Iya, Ah, ya. kalau aku nggak penang, aku ngerasanya ah apa izin aja, tapi nggak penak lah. Aku wis oke izinnya mau izin terus. Potong gaji. Iya anjir, kalau izin potong gaji sih, nggak enak ini ngono Potong asline. gaji. Ora kaya PNS ya. PNS main aja, mangkat awan. Heeh, mangkat awan. Aku sering kok bercanda ambek kanca-kanca kerjaku. Apa? Bercanda piye? Bercanda apa? Anu, apa jenenge? Eh, Tentang Weh. apa pisan? Kan aku kan anu toh, aku ini duta mangkat awan. Iya, Jo. Mesti aku di anu, lah aku mlebu kantor ngono mesti selamat pagi Bu, selamat siang ngono mesti dhek wong ngono. Dadine ya kuwi lah aku duta mangkat awan. Aku selalu mangkat awan dan apa jenenge? Ya kuwi sering izin. Noro titik izin. Kuwi mesti. Gitu. Jadi nggak penak lah aku intinya nggak penak. Mangkat selalu mangkat awan. Mangkatmu jam 8 wiji. Mangkatku jam 8, hampir jam 8. Hampir jam 8. Ya kan nggak apa-apa sih, macet kalau nggak kon piket kan. Enggak, Nggak, untungnya. ya, untungnya nggak kon piket. Nek bocah nggak seneni. Wi. Nek bocah sekolah ngono iya ya. Iya anjir seneni pasti. Iya, Cok. Iya. Aslinya mungkin meriang ki selain karena apa jenenge? Karena cuacanya yang kayak agak aneh ya menurutku aneh. Aneh. Iki. Sering udan, panas udan kan. Switchingnya terlalu cepet ya. Iya. Sakalare error kan. Sakalare Sakalar error. langitnya error pun Kan kayak anu remote hilang kan. hilang kan. Jelek ning Rinjani kan. Nah, iya, nggak oleh ya kuwi lah gara-gara mungkin gara-gara cuaca termasuk ya sampai kegiatan saya semakin padat, sampai pikiran juga. Ah, ini pikiran mikir apa kok? Mikiran anu ta? Apa? Kerjaan sih semakin. Kerjaan. Jelas sih. Lanang men mikir kerjaan terus ya. Aku juga kan posisinya saiki neng kegiatan, enek sesuatu kegiatan, aku menjadi salah satu wong sing ya termasuk neng kono bagian penting ngono. Aku jadi sekretaris kan neng kono. Wih, sekretaris men tukang nulis ya. Iya, walaupun tulisanku elek lho, Cok. Semua cowok elek banget, Cok. Aku izin gawe tulisanku dhewe. Malah gak pede gitu. Malah gak pede, Cok. Dan aku juga gampang ya termasuk elek-elek lah aku. Aku nggak iso langsung menangkap omongannya wong sing ngomong ngono kan. Diskusi ngomong terus tak catet kan. Nggak iso aku. Ya lagi juga. Terlalu angel. Juga nggak kan nggak koyo wong didekte kan. Nek didekte ngono iya ngono lah. Anu, woi ngomong apa mau? Iya, Cok. Carry, Cok. Tapi Payah nggak iso. Tapi lek ngechat neng WA mah gampang, Cok, cepet. Wah. Bisa aku. Tema langsung ngono ya. Lek ngechat neng WA cepet, Cok. Ngetik-ngetik ngono, ngetik cepet aku. Ngetik apa tuh? Ngetik tentang seksual. Ya enggak sih, lebih ke bercandaan. Nah enggak, ya memang posisi lagi serius, ngobrolin serius. Tapi bercanda. Iya, bisa bercanda, bisa memang serius. Serius tapi bercanda. Iya, agak ngeri sih bercanda-bercandaan saya. Iya sih. Ya termasuk krungu kata rudal iki ya. Kayak wis apa ya? Kayak tabu cuy Cok. Dadi aneh ngono kan. Kayak konotasinya jelek. Jelek. Kayak apa ya? Kayak susu ya. Iya. Terus cuman kata rudal. Iya, rudal balistik. Tambah rudal balistik. Nah kan. Nah, Mojokerto. Tambah asli Mojokerto. Asli Mojokerto. Coba saiki lho oke brain rot sing Ah, sih, bener. sing Bener. seksual sing jomok ya. Iya Jokes sih, homo. anjing, jomok. Ya, apa ya, geli anjir. Iya, tapi lucu, asli. tapi lucu. Tapi lucu. Tapi lucu, tapi lucu. Tapi lucu. Ya, sering gue stiker WhatsApp kan. Iya sih. Aku juga mengikuti sih. Apa? Ya, Kapal jokes-jokes karam ngono ngono. kuwi. Iya, kapal karam. Kapal karam. Oh, coba. Apaan sih kapal karam kan? Terus lagi apa? Apa? Herman Cleaning Service. Anjir lah, Herman Cleaning Service. Oh, Pembersih anu. Anjir, keras men. Terus apa meneh ya? Oke, Cok, kayak apa ya? Apa? Ya, bisa. Oke lah, maksudnya bercanda-bercandaan homo dan seksualitas ngono kuwi oke banget. Ning tersebar ning internet. Ya, tapi sering mbok neng grup WA nggak sih, misalnya grup-grup WA antar guru misalnya kan, apa anu apa anak-anak anu enggak kan ya? Enggak, neng anak-anak enggak sih. Lebih ke ya kanca circle, kanca guru. Circle. Ya kanca sing cedek wae ngono, enggak sing sampai kanca kanca sing biasa ya, maksudnya sing kayak sekedar kenal ngono, enggak sampai semono sih. Oh, iya, Like memang enggak cedek banget ngono lah. Iya sih. Yo, Yo, apa, freak, freak, Cok. apa, freak ya. Ah, bener. Ini Tiba-tiba ngirim stiker freak. Cuma bokong ireng ngono kan. Wah, aneh, Cok. Opo wong iki kan mikirnya. Anjing itu. Saya ki boleh nih. Lah kenalannya kayak ngono kan anjing boleh Nah, iya. gitu. Opo ngono kan. Apa nih? Tapi kan termasuknya cewek ya enggak cuma lanangan kan. Wedokan juga sering juga sing jokes-jokes ngono. Jokes ngono ya. Kowe ojo ngono sih, Cok. Apa jenenge? Saya ngejokes-jokes ngono agak ngeri sih. Iya Ya, sih. yang terbaru kan apa sih? Apa mano? Ah, anu ya ning Mahasiswa. Mahasiswa. Ya, piye sih ceritanya? Ini lah aku urung anu. Ya. Enggak melokne lah, aku krungu, teman aku Iki enggak melokne sih. ya aku Iki piye, anjir? Lagi bocah pisan ya. Ah. Lebih ke ngene asli intine wae. Jadi enek grup WhatsApp dan lain, kuwi iki isine para mahasiswa. Mahasiswa lanang ya isine. Iya, lanang. Di salah satu fakultas ning universitas terbesar lah. Ya enggak terbesar sih, besar di Indonesia. Ya kuwi isi chatnya kan tentang bercandaan seksualitas yang pada akhirnya dianggap melecehkan juga bagi perempuan ngono lho. Oh, iya Kayak misalkan, wih, Cuk, aku ndelok foto anu ndelok bocah iki gila tobrut banget ngono ning chat kan. Anjir, tobrut sakmene gitu. Sakmene bolo. Ah, iya. Ngono Rusak, kuwi. rusak, Terus rusak. kayak Nah, anjing aku ndelok ning bokonge wong iki ngono. Mati pulen banget. Wah, Kayak pulen bodine iki koyok sego. Koyok roti O. Roti O. Terus. Ya kuwi lah akhirnya nggak ngerti ngopo kok iso kesebar chat Lah, iki. iki Di enak. screenshot apa kepiye? Ya intine Ya nang cepu ae. iya circle intine itu. enek sing cepu, Enek ya cepu, intine enek sing apa ngerti isi chat dan akhirnya disebarluaskan. Makanya jadi kasus lah sih. Anjir, kasus. Mulai nggak salah 16 mahasiswa ning kono kuwi. 16 loh. Ya. Gila. Oke, Jo. Jurusan Dan apa sih? Jurusan apa sih? lali ya. Hukum. Lek nggak salah fakultas hukum. Fakultas hukum. Anjir, ngeri, ngeri, ngeri. Wong ngerti hukum malah dolanan koyo ngono ya. Dolanan hukum, Jo. Dolanan hukum ya ngeri. Tapi mungkin ya ngono sih, lah, karena prinsipku juga lek kowe pengen ngesarkasi suatu kaum ya kowe harus jadi kaum tersebut kan, salah satu kaum tersebut ngono lho. Jawa. Iya, Jo. Jawa oleh Jo ngerasisi Iya, Jawa. ngerasi Jawa kan makanya ya kan aku wong Jawa, ngerasi Jawa rungu sukuku dhewe kan. Iya. Enggak perlu baper. Bahkan lek aku sih kadang ngerasa suku lain ya arep ngerasisi dhewe biasa wae juga Ya, kadang. jan. Ya. Kan lucu wis kapalan Wis kapalan Wis deh aku. kapalan siapa Jawa Jawa ya memang Jawa. Iya. Ya, biasa wae lah. Iya, biasa aja. no. Tapi lek suku liya dihina Jawa, wah, Saya bukan orang Jawa. Langsung mencak-mencak orang Jawa. Langsung mencak gelut. Ngeri, pagermu copoti ngarep omahe. Kilo anjing. Gak perlu ngerti suku apa lah ya. Pagar dicopot, Di kilo anjing. motor dibegal, Ngeri. rumah dirampok, Rumah dirampok, mati, ngeri banget lah. masuk opo coba kelakuan. Ya, iya. Mak anu apa tangannya metu magnete. Ngene pagermu katut. Oh, Iron Man, Cuk. Iron Man. Magneto. Ya tapi kuwi sih, Cuk. Kan maksudnya ya bercandaan tentang seksual ki sebenarnya Melanggar hukum. Kuwi sebenarnya melanggar hukum, tapi ya sudah di apa ya, maksudnya kayak wes di normalisasi nggak sih sebenarnya? Sebenarnya nggak normal, cuma ya normalisasi. Karena biasa wae kan. Karena wis biasa wae. Biasa wae ngata-ngatain cewek, tobrut. Iya, Oh, apa soalnya sih? Pulen. ya maksudnya Nah, jujur biasa. jujur aja ya, walaupun gak enek buktine, gak enek buktine, aku ngono kan. Aku pernah sih ngobrol karo koncoku, ya memang bestie kan, bertiga konco kuliah kan. Ini nggak sih grup circle berbahaya? Iya, enggak juga. No, nggak juga. Lebih ke kami ngobrolnya nggak ning chat, ngobrolnya langsung real life ketemu ini ya? langsung. Oh. Lah, ketemu langsung ngobrolannya tekan ndi coba sih? Oh iya, jelas lah kan. Nah, kuwi Emang, men. Di antara yo kami bertiga iki toh, sing pasti sing sering ngumpul yo kami berdua lah, aku sampai koncoku si ene si A. Nah, si B iki jarang lah. Nah, si A iki wonge ya Mesum. Enggak mesum sih, maksudnya bercandaan bercandaan Hentai. Seksualnya Erotik. Termasuk NTR. Termasuk Ngeri. waduh lah sampai aku ngono bercandaan ya. "Wih, Cuk, Cuk, lihat, Cuk," ngono mesti. "Cuk, Cuk, lihat, Cuk, cewek itu, Cuk. Gila tobrut," ngono. Tapi maksudnya kuwi selama obrolannya gur cah loro kuwi lah. Jadi enggak apa, jadi enggak gawe circle sing koyo wow sampai 16-an. Enggak. Ya gur cah loro koyo. Cuman tetap salah, anjing. Tetep salah, kami sadar kuwi salah. Cuma Tapi karena nikmat nah. Iya. Memang sesuatu yang menantang itu nikmat, cah. Nikmat. Cah. Sebenarnya. Asli. Beneran nikmat. Kami sarankan untuk mencoba lah. Sesat ya. Admin sesat kok. Makanya kuwi aku ngerasanya ya karena aku pernah di posisi kayak ngono, tapi bukan sing ning chat dan ya santai-santai wae, enak-enak wae ngono lho. Tapi pernah nggak sih, Pe? Apa sih, ndelok komentar entah di TikTok, entah IG, entah Facebook ya. Cowok ganteng ya, ngepost body nih, wah, sing kekar, Iya. roti sobek 8. Cowok nge-gym ya. Oh, nge-gym, terus apa? Wongnya juga ganteng, putih, tinggi lah. Ya. Terus apa? Ning kono enek cewek komentar sing koyo ngono, "Aduh, Mas, anget," ngono. Hujan, Mas, enggak rahimku hujan tapi anget. kok becek ya ngono. Becek. Ini termasuk pelecehan seksual enggak? Sebenarnya tetap pelecehan seksual. Termasuk secara verbal. Tetap verbal ya? Eh, enggak dong, enggak verbal. Eh, enggak anjir. verbal, lebih ke Tertulis. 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 Iki udah di screenshot dadukne juga iso. Iso iso. Nah, ya kuwi iso. Tapi giliran cowok sing dikodokne kita normal-normal wae. Kayak ayem-ayem wae gitu kan. Iya, Cok. Ya, iku. Nah, giliran cewek ngepost entah VT entah apa. Giliran apa jenenge? Sing komen cowok kan, wow. Ya, ngono lah. Iya, sing ngono lah. Wis ngono. Maksudnya Nah, iki oke sing gak setuju ngono kan, cewek mesti, "Apa sih anjing, monyet apa iki?" ngono kan, Oh, ngechat. iya. "Anjing gorila komen kayak ngene." Lek ganteng gak apa-apa. Ya lek ganteng gak apa-apa. Aman, aman. Aman, aman. Aman. Nah, ya kan berarti kayak apa jenenge? Ini standar ganda kan sih. Standar ganda. Biasanya wong sing ngono kuwi ya misoginis ya sih. Misoginis. Misoginis. Mungkin sih, mungkin. Wong Misoginis. ngono kuwi menurutku sing ya piye ya, kayak cewek diratukan. Terlalu minta diratukan. Terlalu minta diratukan. Jadi giliran ke apa jenenge? Pas berat ning DE, oh, kesetaraan gender lah, giliran dijak apa jenenge, giliran di kesetaraan gender memang diterapkan kan. Loh, kon angkat galon mau, aku kan cewek. Oh, piye sih ngono kan. Ngono. Kon nguli nggak gelem. Loh, piye sih ngono kan. Memang golek enake. Nah, yang boleh enak itu. Berarti kesetaraan gender aslinya nggak perlu. Lah, aku perlu. Aku Di bidang tertentu aja. Iya. Maksudnya aku Iya, lah aku kadang merasa percaya kesetaraan gender. Aku penganut kesetaraan gender. Oh, iya, nyiksa berarti. Kadang beberapa, maksudnya beberapa Menyiksa doimu sisi. Ya. Hah? Apa? Menyiksa doimu. Menyiksa doi piye, Cok, maksudnya? Oh, enggak ada doi ya lali. Aku nggak duwe, Cok. Maksudnya masih menyiksa doi iki piye? Dijambak kah? Ditampar kah? Ditampar kenyataan. Apa dicekek kah? Ya kan biyen ada juga kan. Hah? Ya kan enek juga mbien kan artis. Iya, Terus enek juga. cekek ditampar ya panggah wae kan. Yo bedane mungkin loro. Apa? Sijine melapor, sijine ganti gaya. Kowe pilih ndi? Lah aku sing nampar kan lapor kan. Ganti gaya tak jejeg sisan lah. Ngeri kok. Ngeri kok. Aku sing ngeri anjir. Kuwi lah, Ditapok ganti gaya. Wah. Sudah kok ganti gaya. Yang sebelah sini. Anjir keri banget. Makane kuwi kan. Aduh. Pusat bumi. Pusat bumi. Ngeri. Jadine ya aku mungkin merasa Apa? setelah enek apa ya berita sing kayak ngono ya, sing cepu segala macam kuwi aku kayaknya mulai agak menghindari. Apa? Menghindari apa? Menghindari chat sing ataupun komen ya. Aku jarang banget komen. Ning fitine wong. Ya, ning bahkan ning IG, ning TikTok kuwi jarang banget aku komen. Tapi Lah ning Facebook biyen zaman iku sekolah oke komenan. Kang bacot. Bahkan aku debat ning komen. Pernah Anjir. yo. Iku apa? Mungkin isih nom-nome, isih energine isih melimpah Oh, ngono. tenan, Wah, ya. tak wujudkan Tenan dalam yo bentuk debat politik nah. aku yo. Beci, Bukan debat bukan politik. masalah apa maneh. Politik tak debat ning SMK biyen. Zaman SMK tapi ning Facebook. Cuma saiki aku jarang buka Facebook juga. Heeh. Jadi kayak ya udahlah kan. Ya. Kan kayak apa ya males juga kan ya. Aku lebih ke share, tuang share ya. Sampai beralih profesi saya. Iya. Jadi energinya jadi ning nge-share, nge-share karo apa jenenge? Ya ning feed, ning TikTok bagikan ulang kan. Bagikan ulang. Ditambahi caption, wah lah jancuk. Iya paling ngono tok. Anjir, Paling ya. ngono. Jadi kayak guyonan tentang seksual juga ning chat ning media sosial ya tak kurangi lah. Kurang ya, kurang-kurangi lah. Nek memang arep guyon apa seksual ya temu langsung ngono lho. Ya, temu langsung ngobrol ben gak iso di screenshot lho. Iya. Isa jo. Apa? Kedip. Kedip. Matane kedip ngono. Ayo lah bisa screenshot. Screenshot apa? Screenshot omongan bener lah. Enggak, Raine dikira. Wah, kamu bisa screenshot. Jari tiga aja. Raimu tak screenshot. Jadi apa? Ya kuwi lah jo, aku tak kurangi wis guyon. Mungkin ya guyon kayak ngene iki lah. Agak mengurangi tentang seksual. Oke, kita guyon ngene iki diklip wong, Pak. Ya bodo amat sih lah iki ya. Lah iki bodo amat dong, gak enak menyinggung wong kok lah aku. Kita gak nyinggung siapa-siapa. Iya. Lah menurutmu nyinggung ya berarti kowe wae sing tersinggung. Tersinggung. Gampang tersinggung lah. Tersinggung high cortisol. High cortisol. Dadi wong sing low cortisol ae lah. Santai. Santai lah wong ki hidup jadi WN ki wis apa high cortisol ket lahir. Iya. Wis lah, slow lah. Mbok lahir tahun piro tetep selama kowe WNI tetep high cortisol. Makanya bercanda kok. Bercanda kok. Tapi aku pernah nggak sih Cok guyon-guyonan seksual ning anu? Publik. Iya ning publik. Ning internet lah ini. Oh, ning internet kayaknya pernah sih, pernah. Cuman nganu sih, apa jenenge? Batas normal. Isine batas normal. Enggak, batas normalnya kayak apa sih? Guyon seksual? Ya. Apa tuh yang di bawah? Mungkin ya, aku nggak ngerti batasnya. Pisang. Rambut apa yang di bawah? No. Rambut apa ya? Rambut kaki. Rambut backflip. Maksudnya sing guyone menyangkut seksual tapi nggak yang menjurus tenan seksual kayak misalkan. Awas kontolmu kelihatan tuh. Ngono kan. Iku nemen sih. Iku nemen sih. Sepil bolnya dong ngono. No, maksudnya enggak sing kayak ngono juga. Enggak anjir iku ngeri banget iku. Aduh, gila sih ini. Dia sepil bolmu nungging tenan aduh gila sih. Bunga terong mekar. Apel hijau. Gue yang coba bang, parah itu. Aku nek neng publik ya, neng publik nggak pernah, apa jenenge, pernah sih, cuman nggak nemen-nemen amat kayak ngono. Nek Facebook entah, nek Instagram aman sih, aman. Instagram aman. TikTok juga ya. Nek Facebook nih, karena kan aku main Facebook ya orang sih banget sih. Cuman kan wis apa ya 10 tahun lebih lah ngono kan. Jadi ya pernah, cuman terus nek secara nek isi online ya, isi apa daring, grup chat aku pernah juga, bahkan ada cewek loh. Cewek? Iya, cewek telu, lanang loro. Iya, termasuk aku. Nah, berhubung kami iki temenan lama, jadi saling apa istilahnya, saling bisa percaya dan nyaman kan. Jadi bercandaan barbar banget kok. Iya, kayak misalkan ya podo misal, oh, bukan misalkan ya, mungkin podo kayak sing neng chat sing kasus kuwi mau kan. Iya, cuman bedanya apa jenenge? Cewek cowok. Dan apa ya istilahnya kayak iku apa ya, barbar, wah barbar banget anjir. Tapi ya nggak sama-sama Tapi santai santai. kan? Tapi santai, Low nggak kortisol. Nggak, itu low kortisol banget. Kadang-kadang malah gue bahan. Setelah itu kan gue bahan. Ngechat ngene ya. Ngechat ngene. Tangan sing kiri gue ngechat apa gue ngechat tangan kanan. Loh, dan makin low. Tapi real itu pernah, yang pernah terjadi emang. Heeh. Jadi apa? Nah, saya bubar grupnya karena wis apa jenenge? Apa ya, udah kesibukan masing-masing kan, jadi nggak Enek sing rabi. Iya, enek sing rabi. Enek ya tunggale isih urung rabi juga. Wis duwe kesibukan masing-masing ya wis no. Bubar-bubar karepe dhewe. Mone ya asik banget sih. Guyone. Wah, si anu tobrut banget sih. Iya, gue iri. Eh, ya iyalah. Aku cuma iso guyu ae. Eh, spill. Iya, pernah ngomong kayak Eh, spill spill dong. dong. Astaga. Aku cuma iso Coba tobrut yang mana? Pernah, tapi ya nggak tersinggung, kami enjoy enjoy wae. Dan kami juga nggak enak ceritanya, walaupun apa jenenge nama grup Pesus juga lho, nggak pernah kami spill aneh-aneh nih ngono, apa ngirim bab masing-masing lah anu. Biji Jerman. Nggak pernah. Tak Jadi, kira cuman sekedar mentimun Arab. Kami nggak pernah jenenge apa spill spill ini nggak pernah. Jadi cuman chat chattingan tok, Iya kan, chattingan chat. tok. Ah, paling wong nek ngerti gila heran paling. Iya. Iki kalian ini nakal banget kok. Ya wis lah, terserah kok karo komen apa, kami nggak aneh-aneh, cuman chattingan doang, Cuman nggak aneh. chatnya. Nggak dimasukkan hati juga. Enggak masuk nanti, masuk kelamin paling. Iya. Enggak. Apa kan bawa barang bawa print kelamin dulu. Lek kuwi kan apa jenenge kan ning internet kan, ning sosial media. Terus ning sosmed. Ning real life, real life, real life. Real life sekelinganku ya skor ngene-ngene kita sih. Model-modelnya ngene-ngene. Ngene-ngene iki lah ya. Ngene-ngene iki lah. Ya paling karo bocah-bocah lanang wong papat, wong lima ngono kayak. Ya kayak lagi main kartu kayak, main apa kayak nongkrong kayak bareng sir ke bareng-bareng kayak enggak pernah sing bahkan sampai melibatkan lawan jenis ya ora pernah sih. Yang kalah ngocok. Ayo, yang kalah ngocok. Kocok, kocok. Iya, ngocok. Maksudnya ngocok kartu, Kartu, main ya, Uno ngocok iki lho. kartu. Main Uno, ya, Uno. Nah, main Uno. Maksudnya Ini ngocok Uno. Ini saja Yang kalah ngocok Uno. Nah, ngocok Uno. Ini sajane lengkap kok. Iya sih, Panganan bener. enek, minuman Ya, enek, emang. hiburan enek. Ya bener, Cok. Kontol kan memang gur Uno, Cok. Bersiji, Cok. Lah ya. Kocak kan. Tapi gitu ning real life enggak pernah. Nggak Aku sampai pernah apa-apa. menangi kayak ngono kuwi. Ning wong lain. Maksudnya udah aku sing bercandaan. Kalau cewek, Kayak lawan enggak. Lebih ke aku mbiyen kan kerja ladang ya. Kerja ladang kuwi enek bocah sing umure di bawahku. Mungkin agak jauh lah, mungkin 3 3 4 tahunan. Kerja ning ladang bercanda kan wek wong wong tuwek. Nah, hitungane umure kuwi wis 30-an lah, mungkin hampir 40 pada saat itu ya mungkin. 30-an janda. Guyon lah ambek ya kuwi lah janda ambek bocah sing enom iki mau, lanang iki mau. Bercanda kayak tentang ya tentang seksual lah hitungannya. Kayak ya wis mambu seksual lah, kayak ya dek wong enak ae enjoy wae dek wong guyon nggak dimasukkan hati. Tapi nek menurutku kadang karena kuwi dirungokne wong akeh, maksudnya Saru anjir. Iya, ning maksudnya ning ladang kan wong akeh kan isi. Gak banter ngono lho. Ngobrolnya banter kan. Tentang kayak Nek pelan bisik-bisik. Iya, Nek jelas. Nek pelan bisik-bisik. Enggak, maksudnya ngobrolnya ya wes lah cukup nggo wong loro, cukup nggo wong telu ngono lho. Iya. Terus apa jenenge? Kepiye responnya si anu? Ya biasa wae sih. Maksudnya ya dewa enjoy wae. Enjoy. Sing ngrungokne biasa wae, terus sing apa Enggak jenenge? Tak ya lek wong dia enjoy, tapi lek aku ngerasane kayak aku nggak concern Risih lah. dengan kayak ngono ya. Kayak Ya risih lah. Iya, ya risih lah. Aku risih karena apa sih, bocah iki ijek enom teko aku, tapi omongannya kayak ngono, kayak sing nggak masuk lek di rumahnya publik ngono dan orang banyak nih kono. Nggak masuk menurutku. Kayak apa sih anjir, freak banget ngono. Tapi si apa sih, si mbak-mbak ini merasa tersinggung nggak deh? Ya enggak sih, enjoy-enjoy wae. Enjoy-enjoy wae. Heeh. Ah, iki. Ngono. Kadang aku merasa aku pernah Aneh di ya, posisi aneh ya, kayak ngono. Aneh, Aneh juga. Aneh malah ya. Kita sing ngrungokne risih, sing di apa sih, sing dibecandain be aja. Iya. Jadi kita ada apa sih ngomongi mbak kemo, jadi pelecehan seksual loh. Gak apa-apa, aku menikmati kan. Ya kan kan pada karo ngono kan maksudnya kan. Iya. Nah, bingung juga. Nah, iya. Ya tadi aku Sebenarnya saya menikmati, grundel kan. wae, Cok. Aku di posisi kayak ngono grundel wae dan Apa sih anjir? apa sih anjir? Aku nggak senengnya kuwi terlalu publik. Wes gur kuwi wae. Lek soal bercandaan seksual aku juga mau juga ngelakoni ngono loh. Tapi aku nggak sing Nah, sing nggak sing sepublik iku, sebarbar iku. Sebarbar iku lek ambek cewek. Maksudnya lek ambek cewek juga guyon biasa wae, nggak sing senemen kuwi. Lek karo lanang mah oke, Cok, mau barbar. Tapi nggak sampai melorot nih katok juga. Ngono. Nah, coba spill kontolmu ngono kan nggak mungkin aku kayak ngono. Enggak, ini ngeri sih anjing. Ini ngeri anjir. Iya, aku nggak ngono nih. Tapi aku ngerasanya kayak nggak masuk nek lek di rumahnya publik wes kuwi wae. Bener. Enggak masuk di rumah publik iku. Aduh. Bercanda-bercanda cuman aja koyo ngono juga. Ngerti, harus ngerti lah kan. Ya, situasi ini ngerti lah. Iya, itu nggak ngerti tata krama sih, Cok. Tahu Bocah koyo tempat, ngono. tahu waktu juga. Tempat, tahu waktu, tahu sikon lah namanya. Iya. Iya. Tapi memang nggak bisa dipungkiri bahwa bahkan wong wong pekerja ladang ki obrolannya memang kayak ngono kuwi kebanyakan. Iya sih. Pasti Aku juga berbau pernah. Seksual kerja ning ladang kuwi. Tapi ya nggak se frontal, ya nggak frontal sih. Iya, sing frontal banget bahkan enek. Iya, sing frontal banget aku bahkan pernah. enek. Iya. Ya leren bareng-bareng, jagong mangan semongko. Terus apa jenenge? Jagong ngene iki mongko. Iya, mau kok mana ketok. Ya ilah. Iya, Cok, enak, Cok. Ayo. Biasanya ibu-ibu ngono kuwi. Ya, bercandaane modelnya koyo ngono ya ilah. Maksudnya aku di posisi wong sing Ya aku melok guyu. Oh. Aku di apa itu di kayak aku ngucap suaranya ya melok guyu, cuman kan kayak apa sih? Gila, berlebihan banget sih. Iya. Jadi Yang guyu nggak sengguyu senikmat itu lah guyu. Enggak senikmat gue ya ilah. Bercandaan kayak gini dan kebon ternyata. Iya sih. Aku nggak anu. Iku nganu kok, paling penganut genre outdoor. Penganut genre Outside. Exhibition. Tukang exit nih. Exit di Fuck kebun. in the forest. Anjir lah. Ya gue lah, lek menurutku tentang apa jenenge, berita sing enek iki ya mulai diwanti-wanti lah, jaga ketikan sing pasti. Ketika Jaga ketikan. Lek misalkan memang arepe ngobrol, yo ngobrol sewajarnya lah. Sewajarnya lah. Lek ning chat. Maksudnya lek kowe ketemu langsung arep ngobrol apa jenenge? Sing seksual ataupun intim banget ngono sing frontal kuwi silakan. Tapi yo tahu tempat, tahu waktu, tahu sikon lah. Sampai ya suaramu aja banter-banter ngono sampai wong liya krungu. Iya, bisi-bisi aja mending. Iya. Harga. Ya nggak bisi-bisi lah, Cok. Sing penting krungu bocah loro cah telu ngono lah. Oh iya, jadi nek apa jenenge? Jadi kan nek gosip makin suaranya makin kecil, wah A1 iki. Nanti A1 A1. Makin berapi-api, Cok. Ngono kan. Kayak ngeri infonya iki. Ya sing lek kuwi mungkin kuwi saranku ya teko. Ah, apa saran? Apa? Enek kan? Ya hati-hati le nyocot wis ngono ya. Daripada cangkeme dipidana wong ngono kan. Iya. Iya, ini soalnya kan. Iya, ngetik juga hati-hati. Jadi nek terutama guyon nek nggawa-nggawa kelamin hati-hati banget ya. Iya. Nah, asli. Nek sesama jenis ya terserahmu, lek lanang padha lanang ngono kan. Ya nek apa nek lah apa lawan jenis kita aku nggak rekomen deh. Iya. Ngeri, Pak, ngeri. Santai wae, santai Santai wae. wae, santai. Sing Urip lower nggak terlalu mikiri kontol kok, tenang. Sing lower artisan tapi aja sing ngono-ngono lah. Iya. Enggak men. Bye. Terima kasih sudah mendengarkan podcast Jakun di Spotify. Podcast ini dapat menyebabkan ngakak dan tertawa berlebih. Baca jadwal upload di Instagram podcast Jakun. Jika ngakak masih berlanjut, jangan lupa rating bintang 100 dong.